Duduk. Mbak Niken. Cari kalung rondo. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu bani bibu pesindan nek kowe ora percaya karo bibu pesindan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapot jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang tak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau ngono genah aku krungono e. Ujung jari oh ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Jung cari kalung. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Iki Lah, apa? iki aja ganggu nek wong nabuh. ganggu ae kowe iki. Sing ganggu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono medun kono kowe. Medun kono. Ngaleh. Ngaleh. Ambar sirane kok ganggu. Ah, nyemplung kali kono. Ha kono ndang dolo. Ayo ngalih. Kono. Oh, Kok kono wae. kono. Ayo ndang ngalih. Ngaleh kono lho, ganggu ae. Ngono ae. Bon, aman, selamat. Aman. Monggo. Duduk. Jung cari kalung. Kok cek ganggu ae? Ganggu ae tak idoni kok kene lho engko. Ngalih. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Cayu dah. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis aman. Duk Niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane Niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari den wis umur pira ta, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh perang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Ya kaya Niken niku. Pun selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Iki upama sing iso bawa sampeyan sak yuta. Ora mung 500, sak yuta. Dol. Sak yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Ayo. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dan upama sampeyan iso bawa sak yuta. Duweke. Lah. Kabeh. Ayo dah, waduh gleleng iki. Ah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Kemelinting. Oh, sirahe anu awake masuk angin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. nganggo sing abang ini mah cepet mari. Lah iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, ngapa? Apa? Ngendak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Nggih. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Iki arep ngopo kok mulek. Ya ora apa-apa. Tak kira gua opo kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa jroning 1 yuta. Sak yuta. Ayo. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Mbok Randang 100 longi tok. Ayo. Nah, Sai. ya Ngapa lho. iki ngatur aku nyapa? Randang sae ngene tak gawane sih. Aja. Nyapa? Aku arep mbok suwelno kene aku ben gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing bawa iki sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sriuning mustika tuban. Lah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun tuban. Ah. Iya to ki mengko semangat. Lampu. Tuban ngono. Ayo. Kowe ya melok marai. Apa ora pernah sak. Ayo. Sriuning mustika Tuhan. Tuban.
Tuban no Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Tane. Nano. Ayo cakep Putra ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Hop, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah, ale. Ya, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka gunung nang kene lho. Lah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya nang kene. Wah. Monggo Mas Yuda. Nggih, wah. Kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu. Coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh Rasah ana ing percaya. sajroning taman Rasa sari. percaya wong lanang nek arek entuk cangkeme ngono kuwi terus. Sabro. Iki gandrung kok sempet paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang nek arek entuk yo lambene lambe diapik-apik no. Padahal lambene bosak. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelek ne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Wale. Duk pranggung. Nggih. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Sebagai seket ya. Allah. Ayo. Ayo, Tutuke. Duk pranggung. Duk pranggung bojone kok. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone karo. Nonano. Nonano. Salah ya baleni neh. Ah, mesti meneng ae marang Iya, iki. iya, Aku iya. ki latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terakhir ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben nggih, ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Benar, biasanya gundul. Nek sing iki kok dadi musikaning bangsa ngono terus tampane kita entak tung ngono ya. Ayo dah, Sena, coba. Kowe terus dadi kae, dadi sing ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Ratung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok setruk. Ayo. Kanggo anu no, kanggo untu cakil. Lah. Ayo. Dalang, gua iki letong. Weh, capeng. Tenan. Angelmu to wae. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Jangan kene, Mas Yusuf, jangan Oke, Janaka.
apa? Perang to. Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil iki tangane piye? Ayo. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa? Gedang. Kowe mau untu. Oh, untu lho, Bang. Aduh, kasuk kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh, alah. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Ayo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin lho. Nyapa? Lah kon yo presker. Lah terus Saiki untu yo presker. Kuwi gedang rasa mentol. Gedang rasa mentol. Ngono lho. Ngono. Kowe ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan. Wah, boh. Cakilipun sae nggih. Oh, sae. Wong jebolan Sriwedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing nuwun sewu nek pas Bambang Cakil sing nyakil Mas Mondol terus Bambangane Mas Ali Marsudi. Wah, sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Kak. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bandikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Nangurung Sri Uning kukur Nano dadi mustikaning Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Ayo. Sri Uning mesti katuban lapat tresno Ulululing, ululul. sapaya pasti O a o. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah. Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir Semilir ja diaturke. enten nenek sing pamundutan Napa, Nduk? Puspitono lho, Mas. Oh, Puspitono lho. Boleh. Ayo. Oke, Puspitono lho sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitono lho. Ayo, Ja. Diaturke yo jajal garap gamelan. Puspitono lho. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut.
luar biasa jan-jan. Ayo ora guwak wong bocah pinter ya ngono Wah, kuwi. wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang. Diaturi kok. Ra rugi pokoke ndoniken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine sih. Rene monggo Mataram. Turut. Ayo. Larak disampirke, Sekarang hampir tek. Eka, Nggih. sik melek, Nduk. Pangesunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya Nah, rabbal alamin. dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye ta? anu apa-apa. Piye ta? Piye ta, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, apa Omongno, ta? omongno. Paut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Pikir arek nggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Manu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Sahane. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok wis. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi Romo Seger. Oh. Ya. Mbak niki kan ngene anu sik leren ning kono sik Istirahat, aja-aja. istirahat, Kok istirahat. istirahat. kula tak sumenake lega. Nggih. Istirahat, Lenggah istirahat. kono sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik, up. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, jiji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Heeh, ya wis bener. Bener. Slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Yo, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kendangane tanan. Oh, ayo yo. Berat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu yo dangdut ke tanan yo yo Ayune sak kecamatan. terima kasih matur nuwun wis diaturke cewek gaul yo gemene wektu Mbak Fahmi karo Mbak Suci monggo mentaram turu yo ae Ketan bali mula apa setiane kelakon Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yo didum loro. Dom loro. Sing nyambel
Padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Ayo Cah, sambil kemangi. Monggo, ayo. Terima kasih. Matur nuwun. Wis diaturke. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita ayo monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turut. Yo. Ae semangat ya Ndo ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu. ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Napa? Yuda. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Nggih. Heeh. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung mriki. Sarung Lah jagung. ya ning warung iki gawe sarung lho karepku iki kan. Oh ya enak. Ayo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Ing janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kulaturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oh nggih. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Mataram turut. Kowe iki padha karo jajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gugah Sapa sing turu iki sapa? aku. Mbak Niken lagi Niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplungke kali ngono. Ayo.
Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondo. Kana sampean balik ngene. Ini, Dek. Dek ngene. Ya, wong iki. Nyapa ta, Lek? Tak gebes-gebes iki apa, Dek? Ah, wong kok ayu nih. Ayu ta. Mangane opo to ya? Aku. Wong kok le kemokop ya. Iso pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ya. Nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Terima kasih, Mas Aweto Bayu. sehat, aweto Amin. kondang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk. Nggih. Mas Yuda, Nggih, kula Mas matur Bayu. nuwun, kana Matur lepas nuwun sangat sanget. punten. Nggih. Sakenipun ayo padha ndonga. Nggih. Panjenenganipun Bapak Gunaryanto sak kulawarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Amin. Sumarambah para warga ing keras sakiwatengenipun tinebih no ing durga sengkala cinaket no ing bagya mulya Allahumma. Amin. Mas Yuda ndongakne apa? Mugi keluarga ageng Bapa Carik ugi mandhapipun dumateng temanten sarimbit anggenipun mangun samadyaning beberan agung saestu pinaringan berkah rahayuning Gusti cinaket ing bagya mulya tinebih ing suker sakit binucal ing sial jangkal pikantuk rejeki ingkang halal atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Siap, Mas Yuda. nggih, nderek. Monggo sewang-sewangan.